putraing Nalendra Binatara putra Dewi Anjani isih uga traing Jawata awit iku sejati putrane Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Sanalika tempuh ing ayuda kekalih bisa nimbulaken pangaribawa gara-gara ing langkung ageng satemah sumundul ing Antawarcana saengga andamel gegering para yang para Jwandana. Saya dalwararas apyara sorot kang lintang kumadhap titi sonya madya latri lumrang kandaning puspita karnaning putyanira sang Dwija wara brengeng lir kumaraning madu bronto rupakaning goro-goro bumi gonjang langit gumarang tangisi bumi lan langit. Pangisi bumi lindo kaping 7 jagat yayah kinuncang goncang ketiga dawa bleduk mangampak panjeling sapi gumarang pangaluping aswajag akeh tamtu kang mati kapentang telo mino kesatan waris satu tanantuk bugo sangka tuwing goro-goro nganti akeh para pandhita kang sawengeningaken cipta anumbali murih tata rahayuning jagat ratu-ratu kang saya kekes ing penggalih awit akeh kurbaning para kawula prandini panegunging para pandhita tuwin para ratu datan wenten ing katarima sumusul tangising langit udan barasa mangsa banjir bandang kang tanpa sangkan sandraning kluwung kang sinawang pating palangkung teja lir mangkara-kara Dedet Irawati gunung longsor tarung padha dene gunung lemah mlegak mandura geng rebah blasa pindha babatan pacing bumi lan langit kok tangkep-tangkepo lintang kaya rinantara tali dadatit pating kelawer celara taun pating celorot swaraning kawah gumaruduk tirta kaya kinebur-kebur kang kinucak-kucak gambira loyo akeh dewa kang samya kantaka widodari anjleh kepati saka gedhening goro-goro kocapa sang pramesti prisa kauntaning goro-goro kang nimbulaken kekesing penggalih nenuwun marang Sang Hyang Nurcaya muga pinaringan pepadang ruwet rentenging kayangan kang katempuh ing bebaya sanalika nyandak tirta kamandanu katetasaken sirpada salika sirping goro-goro ana swara kang tanpa sangkan jemegur ing akasa pindha Gundala Sasra Gundala gelap sasra 1000 kaya gelap 1000 muni bareng kaya bengkam-bengkana jagat swarane umandang ing akasa kadidina ngurmati mijiling perpat panakawaning saking karang kabulutan sami gegodikan wonten ngara rangga
kanan iki pancen kanan agek dong meriah. Ning bareng tak pikir-pikir keterangan lelungan kuwi yen nggawa bojo. Ngono kuwi ya kena diarani bunga ning ya susah. Ah, bungae kuwi pomoto kesel kon mijeti, masuk angin kon ngeroki. Ning susahe le terikat. Sing oke-oke kok angger padha pasulan kok mesti karo bojo. Sing bareng tak gagas-gagas kok seneng sing rande bojo. Kayak ngalor ngidul ngetan ngulon ming kluwang-klaung. Petruk kene kae. Ngidul ngetiging ya bebas ngalor ya mujurana ya mujurana ya entuk. Ning susahe ya kuwi le kekes. Ya muga-muga sing padha bebrayan ingkang nembe bebrayan pinaringana lestari tata titi tentrem ayam-ayam. Tegese iki kanggo gawe yugata temanten ingkang nembe pinanggihake. Temanten kang nembe pinanggihake ya iku Tumenggung Niti Praya. Kadhaupake karo tabuh gambang. Kanthi srana nembang joget murih gayenge kang garing tak undang mrene karo Bagong aku kita weruh bodhe padha pating kliti ana kono kok bareng aku teko kok ilang. Tembangan sing rada kepenak dasar kanca-kanca ya komplit. Komplit tenan iki kanca-kanca. Tegese gamelan pirang-pirang diadepi nyiji-nyiji. Kendrange siji. Mongko wong siji kok nabok kendang telu kok ya kapal. Nek nggo nabok kendangmu gena wong cetha tak deng. Ngrangge ketipu ya tung. Yawe beduk dung. Nek nggon sing tak gumuni meneh iki pengempul kaya bisa nitani pencu ngono lho. Pencu kempul manis karo pencu kempul nem kok ya isa-isane nitani iki apa ya oleh nuthuk ki dadak ditulisi apa kempule dadak digrayang. Iki kok rada cilik ki manis iki. Dung. Awal aku muni ngono iki maksudane nggone iki lindruk ngono lho. Kempul pirang-pirang ya diadep ijen. Kae kenong pirang-pirang ya dipangku dhewe. Dasar sing kenong ya ketoke klintrah-klintruh kok ana ning trajang kae. Menang-meneng ketoke ning mripate. Nek dong meleh nek dong ora. Nembang sing kepenak ki tembangan sing kira-kira ki aku wis ngerti tur dasar kanca-kanca ya bisa. Karo kambing undang gareng. Gareng angger tak undang ora nganggo nembang joget, genah nek ora rene-rene. Tak tintingne 6 karo jonggo. Nong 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 nong. Wah, jan lumayan iki. Nyuwun bantu para ibu-ibu waranggana nikmatake gending karo udut. Wah, penak banget. Enake sinambi tulan. Wah.
enak tenan iki. Gamelane muni kabeh tur dasare ya pinter-pinter nganggo tembang jineman. Ya ming cacate kok klengkang-klengkeng ijen. Wah, Petruk. Karo siapa, Kang? Ming dhewe. Aku kok ora rene ngopo, Kang? Iki mau ora aku ditimbali karo bapak. Supaya aja nganti lunga-lunga awit nderekke bendara ngono. Kiyaine nendi? Akae apa? Karo sapa wonge? Mau ming dhewe mau. Ane karo wong bapak iki ketoke menang-meneng kok ngono sok sluman-slumun. Ora kena dilair batini. Upama ta kowe iso ngrangkani ngono bapak kuwi janjane ya kena dienggo kedung tenan. Oh, tegese iki jero. Oh, ora. Tegese iki kena gawe kedung iku gerung ngono sak ora-orane wong anake iki lurah. Nah iya. Semar Badra Kingkin. Noyo kok noyo. Ayo noyo Kingkin. Engko ndak sing ndek noyo ndak ora trima engko. Engkara jenenge noyo Badra Noyo kok ya kowe iki. Lah iya nek ya. Mula tak walik Badra Kingkin ngono. Asaki kiyane nang omahe apa? Kiyane kang wis nganggo pakaian putih-putih ngono kae wis. Nggo ndodok kene ana meling-melinge ngono wis. Ora kena siji wae. Akeh kumaha entas wae klenengange, ngendhange malah. Ya iso ngendhang, iso kendhange urung mulih mecucu dhisik wonge kok. Pinter dheweke iki. Mongko nengen kendhangane. Raketan gek kempul pindho terus ndang duduk. Reka-reka wae wong tuwa wis rasa cocok ngendhang ngono. Anggeran ora oleh nabun yo gering. Yuk lara mumet kae senengane ngono. Engko angger krungu rujak jeruk terus tangi yuk gale-gol kae. Melu joget awake tau simbok nang pasar mah ngibing pengilon. Ana pengilon kok dibing. Kowe nek ngrasani bapak kok ora. Mbok ki mau runtang-runtung karo Bagong ki mau. Wong loro kok dengaran kok guyub temen. Mbok saiki Bagong kon rene, kowe nek ora nembang Bagong ora rene-rene. Kangger karo Kiyaine Semar wis ora iso pisah kae, nek ora tak julung tungkul angel. Utawa bapak kan ngejajan ya ora dikintil ngono. Sok ngliwung. Ngliwung ki apa? Ngliwung ki ya aku rapat aku. Jane terus budus. Munggah ngetiging. Munggane, ayo munggah nang gunung ora wong sabane gunung mongko nunggang montor kowe. Ya syukur ngono saiki Kiyaine Semar wis rada cukup. Kowe lha ki wonge rak nang kono kae. Saiki coba kowe ngendinga nembang sing apik ben Bagong njur kepencut mrene. Aku, ya tak nembang. Aku mau gending apa? Wala ming jineman bangane nganggur. Ayen kowe arep kepengin gending sing gagah ya kena. Ayo saiki coba dolanan apa gendingan. Tak dolanan ya. Tintingno nggon larasan enem. Nung semono. Witing klapa jawata ing arca padha.
Ya kuwi gending apa? Alah ya ming rengeng-rengeng ora ana tujuane ming gending apa iki? Kok ming rengeng-rengeng aku mau tembange piye? Tembange werna-werna nek kuwi. Witing klapa jawata ing arcapada salukune wong wanita dasar nyata kula sampun jajak praja ing Alengka. Alengka ngendi? Reka-reka wae. Aku mau kok direwangi pati geni 7 dina 7 bengi mau apa kira-kira ora kuru wong iki. Lah karang duwe penggayuh kudu direwangi pati geni. Wong duwe penggayuh kuwi luputa gelem prihatin kudu gelem korban. Ayo. Ora prihatin waton gelem korban. Iki bakal bisa nggayuh kautaman. Upamane kowe kepen nggayuh kautaman ngudi swarga, ora kowe nekung karo Dewa Rina wengi anggar gelem korban karo wong-wong kuwi wis. Sesuk dinehi kok swarga. Ayo dilongke tae wong-wong kuwi. Nanti kaya apa? Alah. Joteng grubyuk. Orang sapa sing nyencang sikilku mau? Teka-teka kok muring-muring ora urus sare do dinjen. Anggo iki yo banget kok. Karang aku ki nek turu ki nek ora pemulan ketoke kaya ademe ora jamak-jamak. Wis tak rewangi wis listrike tak pateni kok ya meso ngejreske rek. Bahaya iki. Lah untung kok ming sare biasa aku. Ora biasa ya oleh kok awak-awake dhewe kok. Amah ditelikung. Sikilku nganggo setut. Engko iki ora genah wong kancane do adate iki cok turu awor bapak kaya siremono arep menyepi. Aku turu awor bapak aku jan cilaka tenan. Ora tedeng aling-aling. Ora tedeng aling-aling tegese iki ora ana tedenge ora ana aling-aling mau padang trawangan gak menus-menus. Mado plak-plek. Aku ture kepenak ya doting kliti alah. Reka-reka wae kowe iki. Kena gak turu kepenak mado gumer. Nanti manukku mlubuk-mlubuk. Nanti kaya manuk iki api-api manuk kok ngono e dingu ora. Mlebu kae tur ya tak kurungi wisan. Ora kelakon metu. Metu saka lawang kurungan. Ah iya. Kaya seneng ngingu manuk barang ngono. Aku kadang wong seneng kok ya kowe iki ora. Iki bapak nang ndi iki? Kae wong agek nulis. Iya ini kok ya werna-werna gaweane. Kowe nembang apa ora? Gareng wis nembang. Tembangane piye, Mang? Tembangane omeng dolanan, ngono. Tembangane ngene iki. Sesuk aku menyang kutha oleh tuku roti adoh yai. Aku wingi ra wis kandha yen semayan kudu ngenteni. Kok ngono kok ditembangke? Aku kuwi dhewe meneh lek kuwi turu. Ya luwih kok. Ning turu kok awal gareng karo Petruk nyebai ora. Nek setutene awal dienggo kaya ora. Upama sesuk aku menyang kutha oleh tuku tempe. Aduh kowe, aku wingi ra wis kandha yen anake wong ra duwe. Upama
esuk aku menyang kutha oleh tuku geblek upamane. Ajaba. Anek kowe piye? Aku wingi ra wis kandha yen dong nyambut gawe aku arep metu. Wong arep budusane kok omong-omong nyambut gawe ki bareng kancane metu ya bareng mlebu ya bareng. Senengane angger kancane agek do. Ayo budus lunga. Ayo kuwi tuku geblek. Bagonge kok jak tembangan ora. Weh lah blaik kiyaine tindak rene ayo mlayu. Ayo. Titundha gagating ngarang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala jagat nyata batu pati ulo sapi kumarang patu pate werda wening sirep kocap goro-goro kang pungkasan ana swara tanpa una tanpa uniduh lamun jinarwana upamata katuna sloka-sloka celeng katuna inten-inten bumi kapendemo sak dedeg sak pengawi sih katon mancur tejanira kang bisa miwiti lan mungkasi goro-goro sejati dewa kamanungsan Ki Lurah Semar Badranaya Bojogati Nayantaka marga ewuh ya Ki Lurah Boga Sampir Bathara Ismaya sejatine saben mijil kinurmatan gara-gara mitri saka pujangga duk rikala semana tumurun ing mercapada sepisan momong Bambang Bermani nganggo kurmat
gara-gara lan uga nuhaken prahara. Rikala semana pungun-pungun ing tias tumulih kanan kelawan kiring angupaya kang putra yektitan ana katon. Anggar jita tenging penggalih kepareng lucitaing driya Ki Semar Badraraya. Sru anggana raras. Aja mung ngalir pat Westri yen estri ya yen estri ya Cemplon karanganton tenguk garangan do minggat ana ngendi anak-anakku mau pancen trembelane ora urus asem ketut gula legi lah wong tapating grubuk ana kene kok bareng bapakne miyos mak klakep tanpa ana benene walang alisik mantra-mantra kang sangka wetan Gendanu. Tuan tak rujak jeruk. Atak jak kelenengan aku areng ngasto kendang malah minggat. Ora serem iki. Anak-anakku pancen yen karo bapakne padha ngiwiwi. Mongko montas padha pating jegigi lelengguh pating jenggungut ana kene. Bareng bapakne selengkrah rawuh biur ilang kabeh tanpa dikedhepake prandek kuna nek dong muni adine ganjaran utuk-utuk wis do teka rebut ngarep ana sing tas nampani njuk ndelik kok njuk ngetok meneh ha dadine dobel mongko aku lalen. Nolo garueng Petruk Bagong. Pancen anak-anakku wis werna-werna kok. Solah bawane iki werna-werna. Sing kaya gareng ketoke bocah mringkil kok ana mendelese ora jamak. Mendeles kurang ajar. Mongko nek penemune cok beda karo kanca kancane nek dong cocok ngono le nyuwara suruh jamak nek nabu ya serok-serokke ben ketok. Nek dong ora cingak-cinguk. Nek dong agek kepenak uripe tanpa nggape karo wong tuwa. Diar parep cok ora teko anger diar parep cok ora teko. Mongko sagu ngeteri gebingang. Kok tadi ya kesagwane ora tau dituruti mongso gek pit siji kok mung joli gebingang luru.
Tunggal dene sing jenenge Petruk ya ora genah. Wong lanang rambute dawa. Anggerane mung cok di ekor kuda. Lah wong kon cukur kok ya ora mangkat-mangkat guys. Kebanget tem. Anggepe iki tumane ra akeh ngono ayak. Jare nek wis anake lair ra cukur tak enten-enteni wis tak nang dhuwit nggo cukur ya malah nggo tuku mbako. Wis coba kon nyawang mungkin ora ngandel kon foto karo mungkur rak jentir. Ning prandhep puno kemareman ya wis. Kae bocah kae watake meneng kae. Ning ngandut watu. Angger muni motang. Wah, ling nguncit-uncit wis ora. Kae mungsuhe Bagong. Kae Bagong tau ngapusi. Wis cetha kuwi. Aku weruh dhewe nek kuwi. Wis aguh ngedolake yo malah duwite dubeng-ubengke. Lah. Sida-sida mah diglibeng karo garenge. Nala garuweng. Bagong. Petrowo. Kowe do bali yo mrene tuluhe. Nek ora tak tembangke, ora tak jogetke kok kebangetan ya kepeksa rengeng-rengeng gawe regeng-regeng. Bocah-bocahane pancen. Adoyono tak nembang tembang aku. Adoyono tak nembang tak nembang garurikmo Sarama pinindra dharma saya ki angger dijogeti ngono jan ketok. Wah, nikmat banget. Adoyono tak nembang iki maning. Adoyono tak nembang barat madya. Pancen ibu-ibu Waranggana pinter. Iso kompak karo kanca-kanca. Sok kapan kanca-kanca iki? Atak bon. Takon gameli aku. Pokoke sing ngendang angger gelem ngendangi aku pira bayare? Atak nei. Saya Warangganane nek gelem nyindeni aku temenan kuwi njaluk bayar pira tak bayar. Semar ki ora baen-baen. Nyocokake karo gamelaku. Gamelane apik, pradagane becik. Warangganane apik. Wah. Senengku ora jamak-jamak. Kaya arep gemang-gemang mati kae. Rambutku mendino tak semiri. Tak jiambul angger tak jingkati kacamata. Terus lelingguh ngene iki. Penak banget. Coba tak tincinge kutut manggung slendro. Sore-sore ya lah bapak kutut manggung jaluk nembe. Uyon-uyon sing ngendang aku bayeng iki iso kedebu
Meng kok anakku kok dora mrene kok. Weh. Iki jenenge Putut manggung pancen angler temenanan. Apa? Neng muni ombene ngantek gambleh. Ben. Main damuk sing lanang. Marem iki laku joget. Pakan. Tenaga kuat tak entek-entekke kok. Sanggo joget. Pakan nono. Sapa mestine ana sing duwe padha tinggelen posita apa ora ayu kuning moblong angger lara weteng tak antemi kowe engko. Polahe rig-rigan anjlok-anjlok. Njur karmu kepiye jajal? Main kondor sikile. Ono sikil kok iso kondor. Kowe tenan njur
abu-abu kae maido. Lah joget ki mung sak madya mangsa gek nglubuk semono dhuwure. Ora sesuai karo awake. Oh, tembangan wong tuwa sing gawe siambalan ayu kuning. Wong tuane semono karo wong ayu sing nginceng wae. Ora ketemu nalar. Anjur aku adomane apa? Lah wong ming tembangan kae nek ngono ku ya bagusi kowe man. Wong tembang wong tuwa ki kudu dipapakake sing apik. Sing mengkupi tutur karo anak putune. Ora kok wong tuwa tembangane moblong. Be karang yen nyawang wong moblong. Ketoke njur sekalingan zaman aku enom. Nah nyawang wong njur menjep ngawat lambe anggepe isih bagus ngono, Pak. Jajal sing moblong kuwi jaran kowe gelem nyawang. Ini penyak wetengmu. Beducak. Ini lah kok karo bapakne kok nyengeni. Aku kira nyengeni ming mapake tembung sing kleru. Nek tak sengeni maneman wong bapak. Aku mbiyen ora ana sing anakake kowe ngono. Dadi tak pernahke nek wong tuwa ki murih kena kanggo tulodo nang anak putu yen ngendika ya kudu bisa sing cocok karo lek dadi wong tuwa, ngono. Oh, nek awake dhewe ki tembangane ayu kuning moblong-moblong nek kon nyukongi karo aku ora gelem. Wandamu kok terwelu ora. Ayo nembang joget sing apik ora nguman-uman bapakne. Lah yen bapakne ora oleh nembang kok ngono kuwi yo diganti tembang piye? Tembang pirang-pirang kok rewel. Kutut manggung ndak mau sore-sore kutut manggung jaluk ngombe. Nah. Jambu apa jeruk? Kanca maju saya matu. Ora cocok. Anjur jo aja padha ting gleni. Ora usah dinggo, saiki ora usah dadak nganggo ting gleni langsung kok saiki. Ting gleni perlune apa? Wano kaya wektu. Yo ora nggo, jo padha ting gleni. Ora nganggo, ora gleni, genduli. Ayo kanca tandang gawe mangun praja. Mangun apa? Mangun pawira. Mangun pawira dengkulmu tembung mangun lan bangun kuwi padha ming enteng karo mantep ngono. Bangun, mangun. Lho. Tugul ana ning tulisan rak padha intine mangun kuwi. Karang bola-bali apalane penting genduli karo anak ragemati nek nembang buku karepe dhewe. Mulane cok tutupi pet barang sirahe. Karang gualing-aling rambut ora ngrasakake. Ayo kowe nembang sing apik, gendingamu ya kudu sing apik. Sing bisa padha karo bapakmu. Kowe ngumanu-manu karo wong tuwa ora ana gunane, ngono. Awit miturut kok pangertiku mungguing kowe karo aku mesti pinter aku. Dong karuang. Tak tintingke ya, Pak. Aku nek ora pelok ora seneng. Ayo coba. Tak tintingke gending sing apik tur kowe mesti seneng. Kalungking, Pak. Nganggo dibawani apa lek? Coba dibawani. Wah, sian. Aku seneng yen gending kalingkung. Kalungking. Heeh. Wis dibawani. Bawani apa? Mamak pret. Asarungku suwek. Tak kena bawa suarane nggo pret ngono.
tuan aku ngemat-mate. Bawa ki kanggo swara kok. Ngelik. Nah iya. Kates. Udu kanjur demek kemarin payu kates. Ana kates kok ana pange. Yen mabur lansi tangi. Wih, apa kates kok mabur bengi? Ayo kuwi lawa. Oh. Pelan sawo kemrampokan naik penak temenanan iki mau. Kalungking, iya Pak. Adimu Petro gek diundang mrene. Mengko yen anak-anak kowe mlumpuk gek do tak kandhani. Petro, tak undangke no, mau bocah nang kono kae kok. Tang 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 tiriri tang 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 tru. Petro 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 kantong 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 Petro Bagong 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 Semar. Bapakne barang dicateti. Kiyaine karo Kang Gareng Kang Redo Nyiwara pating brengok rumangsaku kok ora saru ning malah saya asri. Lah rak ngono. Ketok asri. Nggih, Pak. Nah. Kang Gareng wong gending napa kok kepireng ketoke pelok larase. Kalungking. Oh. Hadiahane Semar
Kutut mabur. Manggung. Amune manggung kok mabur. Mencok neng kowe kuwi, Pak. Kutut manggung. Nang awang-awang. Wis saiki gendinga sing apik ta? Nggih mangke kula tak gending. Yani Semar mesti ngersake gending sing alus. Oh, coba tak krungu. Ijo nganggo biru. Wah, suarane apik. Terus langsung dawah. Sri Kaloka tinabuh ingkang pradonga ya kanca datang rayang rokancane monggo to mampir Mas ngombe limun iki teke sapa mestine ana sing duwe ana wewe dua jala-jala ijo tutukmu abang separuh ngono aja ngono nong wong ora iso laras kok muni iki nek nggo wong telu apik iki ijo nganggo biru Sri Kaloka tinabu rencang pradonga njur kowe monggo to mampir Mas yaene ngombe limun iki teke sapa kowe mestine ana sing duwe yaene ana wewe wah wis apik wes serem kuwi ijo nganggo biru ono wewe mengko Sri Kaloka tinabu rencang pradonga monggo to mampir Mas ono wewe mampir Mas ono wewe ana semur
Lek muni ana wewe iki ngono wis. Petruk muni kowe bareng ngombe limun yo iki tae sapa? Mesti sing duwe ana wewe, ngono. Malah dosa-dosa. Wis coba baleni meneh. Ijo nganggo biru srikaloka tinapur rencang pradonga mangga mampir Mas ngombe wewe limun iki tae wewe lunga kono Mir tae wewe men dipan gembras Pak. Wong wewe iki bojone gembros. Kaya ngerti momen digembros iki kaya ngono. Oh reka-reka wae. Ora iso srikaloka ya sebelah. Pathane anggere iso ngintil wis. Nah wis ora bakal mengeng. Ha ngono kae engko nek dilurukake kowe disensir didepte. Mbok nyiji kapok ora kowe. Ayo, lenggu juga. Kayak ubruk meneh. Weh, agek atak parane atak cencang meneh. Temeh dadi wong enome dadi sia-sia. Kebangeteng temen. Nek pancen wis ora kena tak tunggone wis ora gelem ya wis aku tak mulih sae. Aja. Aja, Gong. Wis rasa mulih kowe. Apulana kok anggeranu ming dadi ujarke wae tanpa nganggo dipikir. Wong saura-urane ya wong lanang. Lah iya. Sepelekake. Tak mulih aku. Dene panjen dasare wis kangen omah ya kono to. Endi sangune? Bro ya ngoncen njaluk sang. Padha wae ora. Ayo gending sing apik. Aku gending mengku karep pelok bersih desa. Ya yo coba. Tak ewangi-wangi nembang. Ngerti karepe bersih desa iki Pak. Nek wong tuwa ki ya kudune ngerti. Bagong apik dolanane iki. Ya kaya ngono kuwi kanggo gawe gegambaran marang para kanca-kanca sing mapan ana nang perdisan. Kegiatan resik-resik desa, amem reti leluhur.
Tur ngono kuwi ya mengku karep ana paedahe. Karepe desa yang dirumat bisa apik, leluhur yang dirumat bisa maring pangestu. Ngono. Apa ya ndak iso rek yen leluhur kuwi dirumat maring pangestu. Dilalah, tenan ora ana wong nepi nenuwun karo para leluhur. Iya. Desane bisa asri apik. Kesarean bisa resik. Kuwi mengko bisa kelakon. Kowe kabeh uripe ya kepenak ora bakal gampang ketrak lelara sak pinunggalane ngono. Ha sing tak jaluk ya kok ngono kuwi dadi tembangan jogetan ki yen dirasake ki kudu sing iso ngemot pitutur. Mengku ora ngemot. Mengku pitutur ngono ora kok ngemot. Linggo sing apik, Tole. Nggih, Pak, niki pun lenggah kula. Ora kok Bagong kok rada pucet sayane kan. Ya mangsuk angin barang. Tak ngrasake penderita aku. Jan tiba kujur tenan aku. Lek ku mempeng-mempeng iki tak kira kena iso netral. Bulane rubedane pirang. Rubeda apa kalian ngadu alah ora. Linggo kene tak kandhani, Tole. Aja ngrasake Bagong. Hawa sampe apik apor bapakne ya dadak minggat dhewe-dhewe. Nang kono ya menuse apa keang dadi. Jebul nang kene malah saya meriah. Padha wae. Tak kandhani iki bendaramu Regawa karo Murdika kang padha nandang susah. Wiwit jaman oncate Bendara Murtian Warasinta kang ilang ana tengahing alas Pancalaka Duk rikala Sprana sprenene kayuyun-yuyun bendaramu rena klawan nandang Sungkawa. Nganti kayu watu dingungrum dianggep Ndara Retyan Sinta. Ayo padha disebut aja banget-banget anggone mengeng kaya dene satriya kang kelangan lacak.
genti kang winarsita kocapa kang kinarya sinabeting cinarita punika warnanira Raden Regawa ingkang sanget ngenya gandrung kayuyun marang Kang Rayi Canwara Sinta kang duk rikala semana kadusta dening Prabu Dasamuka. Sela Mandira kapadhak kanyana yen Canwara Sinta tan kendhat tumetesing waspa kang mijil sangka pepadoning nektra. Rikala semana kendel wonten sak tengahing garumbul lenggah wonten ing ngandhaping Mandira Gurda. Datan ngigut marang Ingkang Rayi kang wis marak sowan Raden Murdaka ing sanget ngenya anglipur marang Kang Raka. Apa dene para abdi perpat Punakawan Kilora Semarna Garing Petruk Simawana Bagong. Pangudas Waindriya sang Regawa ngenya gandrung-gandrung kapirangu marang Ingkang Rayi Canwara Sinta.
mrene sariran nipun melesten nyolutira kawang gekono bangsu